Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jami' azwajihi wa auladihi dzurriyyatihi ila hadrati dzurriyyati wa jami' khalihi minal anbiya wal mursalin syuhada salihin wa jami'il awla al muqarrabin abaina ummahatina wa jidadina wa masyayikhina wa asatidina man ajazana yatajaz وجميع مؤلف الكتب ومصنف الكتب الشرعية الفاتحة وعلى سلسلة قراءة القرآن على سلسلة جميع الطرق المعتبرة ومن ألف هذا الكتاب سلم التوفيق والذين الفاتحة عادة من أسس وعمر هذا المسجد لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم الضالين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره وأعاد علينا ببركاته في الدارين آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah dalu menika kula pian sedaya saged nglampahi kewajiban pada ilmu muga-muga ngaji kita saat menika dipun ridha dening Allah Subhanahu wa taala napa ingkang badhe kita pirengaken mangke seiring dengan hidayah Allah mugi-mugi dados ilmu ingkang manfaat amin Allahumma amin. Monggo kita terusaken pengaosan kitab Sulam Taufik wajibipun faslun minnal wajibatil qalbiyah milai nerangaken kewajiban-kewajiban qalbiyah, kewajiban-kewajiban sing dilakoni ati. Ngeten kala kepengker sampun beberapa yang diterangkan termasuk iman dhateng Gusti Allah. Iman dhateng sedaya napa ingkang berasal dari Allah, perintah, larangan, anjuran kedah dipun imani, iman nang Rasulullah, iman dengan syariat yang dibawa Rasulullah dan membenarkan, meyakini kebenarannya. Kemudian
wan nadamu saniki wayahe wan nadamu. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nadamu kena wan nadmu ya gak salah. Wan nadamu utawa wan nadmu getuni menyesali ngoten. Wan nadamu lan getuni alal ma'asi ing atase pira-pira penggawe maksiat. Kemaksiatan, dosa-dosa yang terlanjur kita lakukan, kita kedah menyesal. Getun ngoten. Getun sak getune menyesal sak menyesali. Ngoten. Susah prihatin atas dosa yang telah kita lakukan. Getun lapo kok aku nglakoni ngono ya Allah. Ya apa aku kok sampai koyo ngono. Ngoten. Menyesal betul. Dan berharap wa yatamanna annama waqa'at minhu lam taqa, berharap agar kiranya dosa yang telah terlanjur dilakukan ini jangan sampai terulang yang kesekian kalinya. Ojo sampai nglakoni maneh aku ya Allah, kula gedun saestu Gusti atas dosa ingkang natos kula lampahi. Lho ngoten. Niki jenenge penyesalan. Menyesal atas dosa kemaksiatan yang telah dilakukan. Penyesalan ini nggone no ati, tidak seorang pun yang tahu bagaimana suasana hati kita. Nopo teman-teman menyesal apa mung lambene tok. Orang hanya tahu lisan kita, bibir kita, bisa jadi kita ngomong menyesal, tapi nyatane hati kita durung menyesal. Nah, ini karena ini memang kewajiban min wajibatil qalbi, kewajiban yang harus dilakukan oleh hati, ngeten. Tidak seorang pun yang tahu. Dan penyesalan ini yang penting atine sing menyesal, ngeten. Menyesal, dan penyesalan ini tidak perlu kita perlihatkan, kita kasih lihat, kita tunjukkan kepada orang lain. Sing penting awak dhewe menyesal betul, akeh istighfare, teman-teman tobate. Ini namanya wan nadam alal ma'asi. Menyesal betul atas kemaksiatan ingkang telah kita lakukan. Sekali lagi ini urusan pribadi kita, tidak seorang pun yang tahu. Apa awake dhewe tobat temenan tah durung, kapok temenan tah durung, ini bener-bener hanya kita yang tahu. Lek kepingin dosa kalau ingin istighfar kita diterima oleh Allah, taubat kita diterima oleh Allah, maka sebelum itu dilakukan harus ada penyesalan yang serius, penyesalan yang sungguh-sungguh yang dilakukan oleh hati. Hati ini nyesel banget, nyesel saestu akan dosa yang telah kita lakukan. Kemudian kita banyak beristighfar kepada Allah, ngoten lesane atine beristighfar kepada Allah dan bertaubat yang sesungguhnya, yang sungguh-sungguh taubat datang Allah Subhanahu wa taala. Wa tawakkululan pasrah, tawakal, pasrah Allah ing atase Allah. Tawakal, pasrah, berserah diri, tawakal kepada Allah. Tawakal setelah berusaha. Tawakal ini kita lakukan setelah kita berupaya semaksimal mungkin sebatas kemampuan kita. Mau tercapainya segala sesuatu, tentu kita secara lahiriah jenenge menungso perlu usaha, perlu berusaha, perlu nandangi sik secara real, ditandangi sik, diusahakan sik. Setelah itu bagaimana? Nah, ini sudah di luar kemampuan kita. Kita tinggal tawakali, pas berserah diri sepenuhnya kepada Allah. Ibarat wong
lara ngoten ngelu misale lek pengen waras lahiriae ikhtiar kita upaya kita ya menelan obat ngeluh, obat pusing, obat yang sesuai dengan apa yang kita keluhkan. Setelah kita telan, maka bagaimana reaksi obat itu di dalam badan kita, ini sudah di luar kewenangan kita, bukan domain kita. Kita mboten saged bagaimana apa obat ini kerja apa gak, efisien apa gak, itu bukan urusan kita. Maka kita tinggal pasrah, tinggal tawakal na Gusti Allah. Sekali lagi bahwa tawakal ini kita lakukan setelah kita semaksimal mungkin, semampu mungkin kita berupaya. Durung-durung moro-moro tawakal ya gak entuk. Jarene sambat ngeluh lek loro gak kuat gak sambat, loro titik mesti sambat, loro titik mesti sambat, dikongkon nguntal obat gak gelem. Pasrah nang pangeran wis kuno rasakno dhewe. Kan ngoten. Ya kuno rasakno dhewe. Kita ada upaya, ada kesempatan, ada hak kita untuk berupaya. Ngoten, berusaha ya apa carane waras. Urusan bagaimana kemudian nah itu sudah mau kula matur. Nguntal pil lek pancen ada keluhan silakan mengkonsumsi obat sesuai dengan yang kita keluhkan. Setelahnya mengkonsumsi, bagaimana apakah cocok efektif obat itu kita pasrah nang Gusti Allah, tawakal. Nggone tawakal kok kene iki gak moro-moro tawakal tanpa upaya, tanpa usaha. Wa tawakkulu lan tawakal berserah diri ala Allah ing atase Gusti Allah. Wal muraqabatu lan nginjen-nginjen, makna kuna ngoten. Muraqabah niki lek makna kuna nginjen-nginjen. Lillahi maring Gusti Allah, nginjen-nginjen niku wa hiya istidamatu ilmil 'abdi bi tila'ir rabbi 'alaihi fi jami'i ahwali. Ketika panjenengan manah panjenengan ngoten selalu merasa dipirsani Gusti Allah. Ngoten yakin lek panjenengan kita niki sedang dipirsani Gusti Allah. Ini muraqabah. Kita mulai di dalam salah satu hadis Rasulullah ketika Rasulullah dipun tageni oleh seorang tamu yang tidak lain ternyata itu adalah malaikat. Ngoten. Pada saat itu sahabat mboten enten sing semer kalau tamu ini sebenarnya malaikat. Sahabat sempat gregeten ndelok carane tamu iki takok. Jare takok tapi oh nggih leres. Jare takok dijawab oh nggih leres ya keminter jenenge. Ditakok iku lek wis dijawab aja kate oh nggih leres, aja ngono. Iku jenenge keminter awakmu iku mbedheki. Ngoten. Wong takok dijawab oh nggih leres. Lho, sakjane takok tah ngetes awakmu. Kan ngoten. Lah iki ngoten wonten tamu yang tidak lain ternyata malaikat niku taken mal Islam dijawab kali kanjeng Nabi. Wa mal iman dijawab kali kanjeng Nabi. Islam niku ngeten iman niku ngeten. Wa mal ihsan ditakoni malih. Lah ihsan niku napa kanjeng Nabi? Jawab kanjeng Nabi al ihsan an ta'budu ka'annaka tarah. Ihsan itu adalah ketika awakmu ibadah maka seakan-akan awakmu iku mirsani Gusti Allah. Iku ihsan. Ngoten. Nalika ibadah iki awakmu merasa isok mirsani Gusti Allah. Tapi untuk yang tingkatan ini bukan tingkatan orang awam, bukan tingkatan kita, ini tingkatannya para anbiya wal mursalin. Sing saged nulek ibadah merasa isok mirsani Gusti Allah niku kelase para nabi, para rasul. Fa illam takun taroh ya awakmu gak isok mirsani Gusti Allah. Fa innahu yaraka, maka yakinlah Allah akan selalu mirsani panjenengan. Ini makom muraqabah.
Lek awakmu salat gak iso mirsani Gusti Allah, untuk yang tingkatan ini bukan tingkatan orang awam, bukan tingkatan kita, ini tingkatannya para anbiya wal mursalin sing saged nulek ibadah merasa isok mirsani Gusti Allah niku kelase para nabi, para rasul. Fa illam takun taroh lek awakmu gak isok mirsani Gusti Allah, fa innahu yaraka, maka yakinlah Allah akan selalu mirsani panjenengan. Ini makom muraqabah. Lek awakmu salat gak iso mirsani Gusti Allah, pancen iki gak sembarangan wong, ngoten. Iki makome para rasul, para nabi. Fa illam takun tara fa innahu yaraka. Yakino bahwa awakmu iki selalu dipirsani Gusti Allah. Dan iki makom muraqabah. Kon khusyuk kula panjenengan di dalam beribadah, terutama di dalam salat adalah kita merasa kita niki bukan seakan-akan kita ini merasa bahwa kita sedang dipantau oleh Allah. Ini siaran live, ya, dan Allah selalu mirsani secara live bahwa kita ini sedang apa, sholat, merasa dipirsani Gusti Allah, Allahu Akbar, selalu dipirsani Gusti Allah, Allahu Akbar kabira walhamdulillah. Tawar sih merasa dipirsani Allah. Iki jenenge makom muraqabah. Ngoten. Lah hendaknya kula panjenengan seperti itu. Tingkatan terbaik untuk kelas kula panjenengan sedaya. Untuk kelas wong awam iki ini makome makom muraqabah. Ngoten. Merasa gak iso mirsani Gusti Allah. Ati kita gak iso mirsani secara real, mirsani secara kasat mata memang ndak bisa. Tidak seorang pun di alam dunia ini yang bisa melihat secara langsung dengan mata telanjang datang ke hati Gusti Allah kecuali ada hanya junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku yang satu-satunya kawula niku Gusti Allah sing mampu mirsani secara langsung ke hati Gusti Allah di alam dunia ini. Liyane gak kuat. Nabi Musa ketika badhe dipun dawuhi Gusti Allah ditimbali ketemuan, ayo ketemuan nang gone Gunung Tursina. Gampangane cara bahasane ayo ketemuan nang kono. Engko jagongan ambek aku. Ternyata apa? Ketika Allah rawuh melihat cahaya Allah ini Nabi Musa wis gak kuat, ngeblak Nabi Musa. Mboten kuat, mirsani hati Gusti Allah gak kuat. Karena nur Allah gak kuat. Nah, kelas Nabi Musa, kelas Rasul Nabi Musa mboten kuat. Sehingga Nabi Musa mboten berhasil mirsani, hanya mendengarkan dawuh Gusti Allah didawuhi kali Gusti Allah. Mula Nabi Musa ini enggak ada julukan Kalimullah, orang yang pernah didawuhi ambek Gusti Allah. Yang berhasil mirsani secara kasat mata adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad, ngeten dalam peristiwa Isra wal Mi'raj, ngeten sampai ketika bergaining tentang jumlah rakaat ini kan tawar menawar Kanjeng Nabi ambek Gusti Allah. Ngeten, tawar menawar. Asale 50 rakaat 50 waktu dalam sehari semalam mudun ketemu Nabi Musa diutus salat pira? 50 nggih. Bali ngomong ngene, bali njaluk recording. Demikian berkali-kali bergaining tawar menawar kali Gusti Allah disudo sampai 5 niku. Dan niku pada saat itu Rasulullah mirsani secara langsung hati Gusti Allah. Ngoten. Itu kalau di dunia hanya Kanjeng Nabi Muhammad, liyane gak kuat. Kalau di akhirat ada kemungkinan. Di akhirat ada kemungkinan kabeh ahli swarga itu ada kemungkinan bisa melihat zat Allah, tapi tidak semua bisa melihat karena ndelok kelase, karena ndelok kualitas ibadah nalika nek donya biyen ya apa, ngoten. Tapi kemungkinan itu ada. Engko nang akhirat niki ada kemungkinan kabeh ahli swarga niki
ada kemungkinan saged mirsani zate Gusti Allah secara langsung. Pun adi lan untunya gak iso. Mula sing mirsani niki atine saged mirsani Gusti Allah. Niki wau kula sampun aturaken ini kalau kita belum kelasnya, durung kelase. Awak dhewe iku ati kita durung iso mirsani zati Allah. Ya niki lek durung iso ya pokok rumangsa. Cara saiki ngono iki kiwa tengen ngarep mburi iki ana CCTV-ne. Ana CCTV-ne, kleru titik jelas konangan. Ngantuk diluk jelas konangan. Gak konsentrasi diluk jelas konangan. Jadi merasa aku ini sedang live, aku ini sedang dipantau ambek Gusti Allah. Aku sedang dipantau. Niki makom muraqabah, nginjen ngeten. Makom muraqabah lillah, nginjen maring Allah Subhanahu wa taala. Niki istidamatu ilmillah, selalu yakin, terus yakin datang bitila'ir rabbi alaihi, bahwa Allah selalu melihat orang tersebut, selalu mirsani panjenengan fi jami ahwali, dalam seluruh aktivitas panjenengan, sak polah tingkai kita niki dipirsani Gusti Allah. Iki ya apa carane awak dhewe iki merasa seperti itu sehingga ate nglakoni dosa gak wani, ate rasan gak wani, iki sedang dipirsani Gusti Allah. Ate nglakoni elek gak wani mergo dipirsani Gusti Allah, ana CCTV-ne. Lah ngoten. Wal muraqabatu lillah. Waridho lan ridho, rela, bahasa Indonesia rela, cara Jawane lilo, gak lilo, iki gak ridho, kena ilate wong Jawa gak lilo. Di Indonesia kan menjadi gak rela, tidak rela, ngoten. Waridho lan ridho, legowo, lilo, senang, ngoten. Anillahi sang Gusti Allah. Maksudnya apa? Wa huwa sururul qalbi bima qadallah. Ati kita hendaknya nerimo, bungah dengan apa yang telah ditetapkan Allah. Walau kana murron, walaupun ketetapan Allah, apa yang diputuskan Allah untuk kita ini pahit. Ngoten wong dikei ngelu gak waras-waras, ati gak pahit ya apa? Wong dikei kecelakaan nemen kaya ngene ati gak susah ya apa. Tapi ketika kita kembalikan iki takdire Gusti Allah, aku kudu ridho. Maka apapun yang kita terima ini adalah takdir Allah, sehingga seharusnya kita ridho. Iki sing angel. Menyadari ini takdir Allah, ngeten. Iki kabeh Allah sing ngersakno. Wong aku ku teke Gusti Allah. Saiki ambek Allah aku di setting tiba ngene iki, disetting lara gak waras-waras, iki Allah sing ngersakno. Lapo kudu susah. Kewajibane wong oleh ujian ya kewajibane wong oleh susah ya ikhtiar, berusaha ya apa carane mentas dari kesusahan itu. Niku nisbate wong lara ya berusaha ya apa carane waras, ngoten. Waridho lan ridho anillah sayang Allah. Niki wa huwa surul qalbi. Ati bungah, ati ki nrimo dengan legowo, gak ngrundel. Ati niki mboten ngrundel dateng takdir Gusti Allah. Bima qadallahu, dengan takdir yang telah Allah tetapkan. Atine gak ngrundel, atine legowo, atine nrimo, ngoten dateng takdir Gusti Allah walau kana murron. Walaupun takdir itu ketetapan yang telah ditetapkan Allah untuk kita ini adalah pahit, gak enak, ngoten. Alah kabeh pangeran ati lapo. Insyaallah lek ngene awake dhewe gak ana getune, gak ana susahe. Usaha tetap usaha, ngoten. Apapun kalau kita menginginkan sesuatu, tercapainya sesuatu tentu kita usaha. Usaha sak maksimal mungkin. Usaha kepengin sugih duwe donya akeh ya usaha nyambut gawe. Nah, tapi
Kula usaha ngeten gagal, usaha ngeten gagal, usaha ngeten gagal. Ngeten susah. Tapi ketika lek wis ngono ku ayo ndang dibalekno nang takdir Gusti Allah. Dibalekno walah pancen takdir Gusti Allah nginate lapo. Lapo aku susah. Wong Allah wis nyeting kaya ngene. Aku kan sak derma berusaha. Anak loro ditambahno ngalor ngidul. Ngoten mulai dokter biasa sampai spesialis. Bahkan nanggone tabib-tabib barang dipijetno alternatif wis ujung-ujung wis digawa nang rumah nanggone luar negeri barang. Ujung-ujunge lah kok dipundhut kali Gusti Allah. Ngoten. Lho iki lek gak rido ngersula iki awake dhewe. Kecewa, marah. Ati muring-muring nang sapa? Wong sing kei lara Gusti Allah. Sing duwe urip, sing duwe pati iki ya Gusti Allah. Sing duwe anak niku Gusti Allah, awakmu cuma dititipi tok. Lah nek saiki awakmu wis berusaha semaksimal mungkin akan warasi anakmu, tapi ternyata saiki Allah mundut anakmu. Kenapa kamu harus kecewa? Ini jadi mula kudune ridho nanggone takdire Gusti Allah. Ridho datang apapun yang telah menjadi ketetapan Allah. Ngoten. Niki memang ya abot memang. Perkara sing susah ngeten ya abot. Ngoten. Dadi ridho, dadi lilo, legowo. Mula kudune ridho nanggone takdire Gusti Allah. Ridho datang apapun yang telah menjadi ketetapan Allah. Ngoten. Niki memang ya abot memang. Perkara sing susah ngeten ya abot. Ngoten. Dadi ridho, dadi lilo, legowo atine gak grundel, gak menyesal, gak muring-muring. Bismillahirrahmanirrahim. Diterusé. Wa husnudzanni lan baguse penyono. Wa husnudzanni lan baguse penyono billahi kelawan Allah. Selalu berpositif thinking, husnudzon, duwe penyono apik nang Gusti Allah. Duwe penyono apik, jangan sekali-kali kita duwe penyono elek. Apapun yang kita terima. Ono wong, lho ya apa tene gak mangkel nang pangeran. Ya apa tene gak iri. Padha-padha mangan segone iku tanggaku sugih. Biyen kok iku kancaku sak kelas. Usapan tambah pinter aku cara sekolah. Lho saiki lho tanggaku ambek kanca iki sukses lha awak dhewe patut melarat. Pancen pangeran ku gak adil. Pilih kasih lah iki. Ini jenis suudzon nang Gusti Allah. Maka ini tidak boleh terjadi. Yang seharusnya kita lakukan adalah husnudzon billah. Selalu duwe penyono apik nang Gusti Allah. Selalu duwe penyono apik. Masih dikai gak duwe. Ya husnudzon nang Gusti Allah walah. Ya iya. Gak apa-apa wis. Melarat nang donya sing penting muga-muga aku sugih nang akhirat. Susah nang donya wis gak apa-apa wis. Ya apa awak dhewe usaha mati-matian. Aku gak kurang-kurang lek usaha, bukan bertupang dagu saja. Aku tetap usaha tapi wong pancen Allah durung ngersakno aku sugih ya wis lah. Semoga-moga susahku nang donya tok engko ngene akhirat karek senenge. Nah, husnudzon kudune. Husnudzon. Mungkin lah aku wis ndonga, lah awakmu lak wis ndonga, iya. Aku yakin dongaku diijabah karo Gusti Allah. Nah, tapi wong jerene kiai-kiai
ijabat oleh dan ijabahi donga iku Gusti Allah lek ngijabahi donga iku macem-macem. Kadang-kadang njaluk sugih gak dikai sugih tapi dikai ilmu. Njaluk sugih bondo gak dikai sugih bondo dikai sehat. Lah iku Gusti Allah lek ngabulno ngono iku. Kadang-kadang oleh ngabulno Gusti Allah gak diwehno nang gone kita tapi diwehno nang gone anak putu kita. Kita sing ndonga mati-matian. Pancet melarat. Giliran anak-anak lu sugih-sugih. Iki adalah ya fadilah dari doa wong tuwa. Ngoten. Gusti Allah lek ngijabah iki lho. Lek ngijabah gak diwehno nang kita sing ndonga tapi justru diwehno nang anak putu. Bapake melarat, anake sugih-sugih. Ngoten. Ini mayoritas ya mergo dongane wong tuwa niku wae. Gak hebate anak, tapi ya apa ikut andilnya orang tua di dalam berdoa. Ngoten. Gusti Allah lek ngijabah ini model oleh ngijabah Gusti Allah iku macam-macam. Kita sing penting husnudzon. Husnudzon mesti dijabahi oleh Gusti Allah. Aku yakin Allah mengijabah doa saya. Tapi entah akan berupa apa oleh ngijabahi Allah. Ya ngoten. Jadi mboten mesti lek njaluk sugih, lek gak terus lek gak kayak sugih berarti Allah gak nuruti mboten. Nah, ini yang perlu kita disadari oleh masyarakat. Kadang wong iku lek njaluk sugih gak dituruti sugih muring-muring. Lah yo aku iku apa perintah Gusti Allah sing tak tinggal? Gak ono. Poso Ramadan, tiap Ramadan aku poso gak tahu gak poso. Salat aku. Bahkan gak terima salat fardu qobliyah ba'diyah ya tak lakoni. Jadi lek bengi kon tangi aku salat madhep nang pangeran. Tapi apa oleh-oleh hasil pancet melarat aku. Lha iki jenenge ngersulo nang pangeran. Atine gak jembar. Ngoten. Kudune husnudzon. Ha ngoten kudu husnudzon. Bahwa Allah itu mesti ngijabah dan ijabah Allah tidak mesti sesuai dengan yang diharapkan. Ngoten. Kuwabah li hikmatin itu terjadi karena ada sebuah hikmah di balik itu yang kita kadang-kadang gak ngerti. Iki jadi pangeran upama kalau diandai-andai awakmu njaluk sugih gak dikai sugih ambek pangeran. Apa? Lah nek awakmu dikai sugih, lak malih gak gelem salat. Awakmu gelem salat iki mergo melarat iki. Mergo melarat iki. Mulane Gusti Allah seneng lek awakmu larat. Awakmu tetep ibadah, tetep sering nyebut asmane Gusti Allah. Iku sing diseneng Gusti Allah ngene iku. Lah nek awakmu waras, lali awakmu salat malih gak gelem jamaah bareng. Kadang-kadang ya salat, kadang-kadang gak. Allah demen, Allah remen ndelok awakmu ngene iki sregep salat. Nah, anane sregep salat mergo melarat yaiku malah diseneng Gusti Allah. Ya ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ridha wa husnudzon billah. Husnudzon ojo pisan-pisan duwe penyono elek nang Gusti Allah. Ngarani Gusti Allah gak adil. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Padahal adil niku sing iso ngukur iki Gusti Allah ugi. Allah sing mesti adil. Lah ya napa kula niku ambek kanca kula wis semayanan. Pokok ibadahe kudu padha, ndongane kudu padha. Misale ngene. Kula niku wis semayan ambek kanca kula pokoke. Apa ae ibadahe kudu padha. Jamaah ya padha-padha jamaah ndonga, isine donga ya kudu padha, sembarang kudu padha pokoke. Ngoten. Lho ya jane lek kudu padha, apa sing dilakoni ambek sing dilakoni kanca kula niku padha persis. Tapi nyatane hasil hidupnya gak sama.
kanca kula sugih kula melarat. Lha iki berarti lek Gusti Allah gak adil lho, ya gak ngono. Keadilan Gusti Allah itu tidak harus lek ngekeki sugih padha sugih. Ini mboten mesti. Kabeh iku ana hikmah di balik takdire Gusti Allah. Sing pirsa namung Allah, apa hikmah di balik itu. Nah niku sing penting kita husnudzon. Duwe penyono apik nang Gusti Allah, aja sampai elek penyono nang Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Terus wa husnudzanni bi khalqillah. Wa husnudzanni lan bagusi penyono bi khalqillah kelawan makhluke Gusti Allah. Husnudzon nang gone wong liya. Nang sapa wae husnudzon. Aja sampai suudzon. Gak oleh. Apapun yang terjadi kita tidak boleh suudzon. Kepada siapapun kita tidak boleh suudzon. Lho niku tangga kula pancen penggaweane maling nyolong. Pun kondang sak kampung niki kondang bahwa fulan iki tukang nyolong niki pun pek pinek barang wong pun biasa. Lah mosok jam 12 bengi ten ngarep omah kula denguk-denguk. Kok kula mboten oleh suudzon, Gak oleh suudzon. Lah terus sing oleh iku waspada. Wis waspada iku oleh. Lek suudzon gak oleh. Suudzon iku apa jenenge menjustis menghakimi bahwa memastikan bahwa dia ati nyolong. Iki jenenge suudzon. Loh. Kami ini tunggu-tunggu mau paling ati nyolong kembangku iki. Kembangku nek ngarep omah apik-apik larang-larang. Wah. Jelas ati nyolong lagi lek suudzon ngene. Gak entuk. Paling ati nyolong. Lah iki suudzon iki gak entuk. Ndak boleh. Suudzon iki gak entuk. Lah terus waspada boleh. Waspada. Nyamene kok ana wong tengok-tengok nang ngarep. Kok gak enak aku wis timbang ana apa-apa wis kembangku tak amanno wis tak lebono omah misale ngoten. Misale. Ya itu gak apa-apa, tapi tidak memastikan. Wah, saate nyolong jelas iki lek njaba terus wah dicolong jelas iki. Iki jenis suudzon gak entuk. Yang boleh sekali lagi yang boleh adalah waspada supaya selamat pekarangan omahe dipageri, pager ya digembok. Ngoten. Ini waspada digembok. Ikhtiar berusaha ya apa carane aman. Lah ngoten. Gak oleh kepada siapa walau kana muwafiqan lil waqi' walaupun dugaan kita ini suudzon kita ini sesuai dengan kenyataan. Ana wong fulan memang penggaweane nyolong dan dia sekarang di rumah kita memang dalam program dalam rencana dia ati nyolong. Jelas areke iki lho wis duwe kretek ati nyolong sesuatu di rumah panjenengan. Ewo segitu kita mboten panjenengan mboten oleh suudzon nang wong iku lho. Ngoten. Senajan dia memang punya tujuan jahat ngene iku gak entuk suudzon. Niki karepe walau kana muwafiqan lil waqi'. Walaupun dugaan kita ini sesuai dengan kenyataan gak entuk. Nang suwopo gak entuk suudzon kuwi. Suudzon. Baik sesuai dengan kenyataan ataupun tidak, pokok suudzon. Elek penyono nang wong memastikan dia mau begini, menduga ate nyolong iki haram ngeten iki dosa. Ini suudzon naudzubillah min dzalik. Gak entuk apapun yang terjadi mboten entuk suudzon ala penyono nanggone makhluk.
tegese. Jadi kedahipun husnudzon niku, kedahipun husnudzon gak entuk suudzon. Kepada siapapun wau kula matur, wis pokoke gak oleh suudzon, gak oleh duwe elek penyono nang sapa wae. Nang sapa walaupun dugaan kita ini sesuai dengan kenyataan ataupun apalagi tidak, ngoten. Walaupun sesuai dengan kenyataan apalagi tidak, suudzon tetap dilarang keras. Tidak pernah suudzon itu oleh gak entuk.